saya anyang semakin jangan dikeri senggak runtut ambok seni rambut jiwani agawe sampai hati Anggara Audio penak bos jos yuk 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 oh amin go Sesuk isih meneh lho, Dok. Iya. Yo, Ayo lo Mangri. Oke, kene lho. Rame-rame pasar ngamplak wanti sore saksakan wong blonjolan wong eceran gondrang gandrung etok-etok kesandung-sandung padine selalu karo bakule monggo-monggo sing niki napa sing nika kula pilih niku jalaran bakule ayo betobat kok sembron ora aku wis kadung tresno
yuk, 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 yuk. Ayo ger. Yeah. Yeah. Yuk. Awas, awas, awas. Sira waspada para satriya-satriya aja nadyak kala mangsa ya. Hey! Karya ning praja kene ukur gunung tambang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan karo kancane bela lan lagawa kanggo mulyake negara siji telu maju papat di alang-alung ake ben enggal rampunge kolo bis kontol baris kolo bis kontol baris kolo bis kontol baris kolo bis kontol baris wah turung oh satrio budaya Sarimin kowe teko kok wengi men ta men iki piye to Ron Sarimin tekone telat oh yo ya lo sos jo yo yo sos hop ayo le wis wancine lho iki oh wancine gilirane sos ya mul ingkunge tasik napa mboten mul tasik yo dalem Mas Putu bubar kene masuk tres bos wancine aku penek kancane oh grandonge teko meneh
Ayo dong, maju dong. Betul. Dalam. Iqbal bareng tuh. Sapa bareng? Iqbal. Wah kok bareng bal Iqbal. Iqbal bareng. Kevin. Rapi ra bareng. Kevin iki yo bareng wah. Kisahku budal ngulon pindah. Tobo kangen. Ayo. Ayo ah.
Lok. Wes, wah. Ya. Ayo lo. Ewang kono aku ayo. Ya. Yo iki ayo kaki joki. Ayo iki gerangan. Wah. Baik. Ayo maju rene marang pun bapa wae. Yo iki mangsaku, yo iki tak titenani siji moko siji mangsaku iki. Coba tak sawangi siji. Maju lekane nganti gue. Dasar kemonyoto ayo. Ayo rene maju wae. Aja mung siji, kalau mu sewu kon maju wae. Yo. Yo. Blok. Wes. Hati-hati ayo. Lino bakal kena sirah ayo. Yo iki bareng sing anyar yo iki ayo. Was. Yo. Satrio budaya ayo. Awas. Yo. Ayo. Raja ayo.
Yo iki lho. Bocah no karo amule wae. Yo, kuwatir kok tepuk tangan iki ayo. Cepatno siramu wes. Ana wae. Ayo cepatno wae. Yo, Ayo abot lo mana? abot lagi ayo. Wah. Iya. Wah, ayo. Wah, sone awas sone. Luker man. Abot man. Gembrong blas aku man. Ukul. Mamula lho. Ya. Wah. Ayo ger. Sikarno ger. Pabrike urung tutup. Urung iki ayo. Yo. Kita mau digere ayo. Wah. Ayo. Menang aja karo turunan. Ora harus kancane. Tapi suarane paling keprusuk. Aku senengi sedulur tani bebarengan padha ngatur mari. Ayo mati. Oh, iqbal lagi Bang. Oh, iya. Mamula. Yo. Yo. Allah. Metu sangkep jroning gua. Lawan. Gua keto. Gas. Wah, kamu ini tumplak. Ya. Wah. Itu. Wah. Wah. Awas, ayo. Raya nih. Metu kabeh barengane. Ayo bal metu bal. Ora apa-apa kesal. Ayo dongake metu. Mamula. Nek delok janganan aja ning grup. Yo. Tampanono ger. Ayo. Tampanono timbang siram tek ger. Ayo. Rada rono pin. Pin rono. Tapi dadi. Galang lah, pasang bang. Galang dong, Singobarong. Rokok. Gak bahaya tak?
Angayai karya pakaryaning praja kubragus sanggot kancut tali wanda manunggal setya karya campya dina asli sore kumurut samya rebut arsa ngestu padha nyawula sanyata sajuru-juru ngayahi karya bisa kandha mring sliramune aku isin mring wayangan uripku jebul amung impi kenya sing ireng manis bareng-bareng ngono lah ayo. Gajah sepiro sabu bareng ayo. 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 Awas. Awas. Orang ini awas ya. Ya, ayo. Telur ayo. Awas ya. Awasnya orangnya tunggal wimpe ya sing sayang karo barungane Yopi orangnya tunggal awas Rosa ya nah bengkelnya cepet ayo ya los, ayo. Yo. Dalam nggih Bapile menika dumateng tuan rumah kalau siang bau sampun ngaturaken panggaipun wonten kupat luar kanten bilih kang kagungan putri samangke tedak sinten katuraken jaranan Turangga Satria Budaya. Bapile niki walimatul khitan galih Dwi Prasetya semonggo kepareng kanca-kanca nyuwun pamit wonten kalenggahan dalu menika dumateng paripun Bapak
Setyo Budi Yono kalian Mbak Siti Zulaikah aturan jumeneng wonten ing sasana. Kepareng samangke adicara ugi kalerem wonten dalu punika. Makasih. Mbak Bili sampun katuraken wonten dalu punika pangkaipun ke turangga Satria Budaya kagelar wonten dalu mriki tansah pinanggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa sumangga kepareng nyuwun pamit wonten sanes wedal saged pepanggihan malih. Nuwun kalih matur nuwun. Larugi matur suwun sanget dumateng para kanca-kanca Seniman Sriwati lan ugi Anggara Audio Profesional wonten dalu mriku. Kanca-kanca YouTuber matur nuwun. Ambene saged pepanggihan malih wonten paguyuban Cipta Budaya tanggal 20 wonten Kiping Gondang Tulungagung. Sedaya sampun paripurna atur sesanti tansah mangya bagya mulya. Turangga Satria Budaya kepareng nyuwun pamit wonten ing dalu mriku dhumateng bojipun Bapak Budiono dalasan keluarga saputra. Matur gunging panuwun agur kalam. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng kondoro, sugeng pepanggihan malih. Nuwun.